Pun iki kula terangno niki pun surat napa Ar-Rum nggih. Terus kula terangaken masalah lisanul Arabi riyen nggih, lisanul Arabi terus nomor kali kula terangno menyangkut tahmilul lafzi ning gone lafat-lafat maknawi. Ya terus ketikane para ulama tafsir nggih, ketikane para ulama tafsir niku taruhan pertama lafat niku hakikat. Hakikat iku ya hakikat, misalnya urip iku ya ambekan nggih, urip niku ambekan, mati iku mandek ambekane. Kita takoki misalnya tarife mati iku piye? Ora urip apa ora ambekan? Mboten jawab lho, ora sampean tak latih ilmu mantek. Sing darani mati niku cara ilmu mantek apa didul hayat, angger gak urip ya mati. Terus salah mati iku. Nah cara medis iku misale napa jantungnya berhenti tapi detak napa jantung utawi napa niku berhenti. Kemudian agama niku ruwono tenan nggih. Agama itu menyisakan satu fakta yang enggak terbantahkan oleh siapapun. Gini niku misalnya begini, sampean saya tanya, orang itu kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu tidak bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita, ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri tidak ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa yasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Jadi niki penting kula aturaken. Sebab niku ya ora ono mati. Makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya ndak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf fisik kita ini problem, gara-gara kita punya fisik kita jadi goblok. Nganggep duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting, urip sing ora penting-penting cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa karena yang kita penting ternyata tidak penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu makna ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Nggih, mungkin pokoke latihan goblok sih, kok bar goblok terus pinter. Kok gobloknya gak masalah, sementing ini pokoknya latihan sih. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Misalnya benar terus ya tahu bener. Sampean tak beda ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya, terus roh sendiri mati enggak? Enggak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya enggak mati, para nabi ya enggak mati. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya enggak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak bisa berkeliaran. Itu nak para nabi iso jalan-jalan. Mulane masyhur Kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau kabundut itu, sahabat mau nangis, jadi Nabi malah dawuhe ringan ya. Malah apik cung aku nak mati jadi. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu, hayati ya khairun lakum wa mamati ya khairun lakum. Aku mati ya apik, urip ya apik. Wa amma hayati fali asunna lakum asunnan. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib tadi napa? Perilaku napa? Perilaku. Terus nak kabudut ya Rasulullah. Ya malah penak aku nak kabudut itu jejer pangeran. Terus delok kowe jadi Nabi. Nak kelakuan apik aku muji pangeran. Nak kelakuan elek wong aku supaya para pangeran tak jalukno sepuro. Mane ndak blekem terusno ae mergo selain bakat ya ono sing jalukno napa? Sepuro. Lah prop sajane kowe lah ya urip. Kowe misale mati saiki lah ya urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Berarti kuwi malaikat terus panjang ngono. Mulane sampai butuh napa? Atakoh kubro ana cara mriki sing diwacana kudu ping akeh kuwi. Napa cara mriki? Boleh. Enggak cara mriki. Bida, ana cara bahasa kitab iku atakoh. Cara mriki bida. Ben ora mlebu neraka apa ben mlebu swarga? Maksudnya ben ora mlebu neraka ta ben gak mlebu swarga? Lah urung jelas mlebu neraka kok wis divida. Berarti SPD banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Divida. Fida itu nak kitab-kitab niku madzhab Malik ya. Jadi sampean aja darani bidah sih. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada atakoh kubro. Atakoh itu merdekano mayit utawi tiyang saking neraka. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 kul. Terus di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Oh itu bagus itu peningkatan itu. Saya mau coba nganti blengoron gegemi gitu. Nah sing anake jagungnya dihitung sitok-sitok, nah sing lihat perawu is. Kalau balik diundang rata teko, karena itu semua kita orang meyakinkan kerawuk di. Nah,
Itu mungkin benar ya, artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih Nabi itu ketemu para nabi enggak? Ketemu. Karena bagi apa enggak masalah. Ya masih punya sentimen. Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen berhubung Nabi saudarane hasud, ya duwe sentimen. Nabi Muhammad itu ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Sehingga ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mergo cari beda madhab cari tadi. Cari ulama ya lucu. Nabi Muhammad kenapa ketemu Nabi Nuh cari beda madhab cari tadi. Enggak perlu. Karena Nabi Nuh itu madhabnya ana wong fasik didongakno mati celaka mencit. Nah Nabi Muhammad ana wong fasik didongakno di sepuro. Berhubung beda madhab maslahatnya ora ketemu cari ulama tapi. Maksudnya nebak-nebak ora kok iku dawuh Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuh Nabi itu begini, sampean tak ceritani. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus yang mujmalah ya Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Itu nggak ada sentimen, masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat, Nabi Ibrahim diam, padahal melewati Ibrahim paling tinggi di langit 6, Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim bukan komen. Ya bareng munggah ke langit ya tenangnya Nabi Ibrahim. Kandani sonopo wajib sholat zakat Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus itu dipikir, tidak perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita. Apa sholat zakat? Umatku yang bener ya orang kuat umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Cara aku dari Nabi Muhammad. Muhammad itu Nabi yang meskipun afdhalul khalqi tapi kan junior ya ora bantah. Cara kula Nabi tak bantah beda umatku. Tapi Nabi Muhammad itu gak seneng debat tuh karena punya akhlak ya. Cara Nabi niku kowe ngawur umatku coba padakno. Nabi Musa jelas ngendikan umatku ora kuat apa meneh umat. Seakan-akan kan karena umat dia gak kuat, selainnya pasti lebih gak kuat. Padahal tidak juga. Mulane kalau seneng kata saya Itali ini Zainal Abidin, sholat sedina 1000 rakaat. Berarti Nabi Musa ketok kelirune. Jadi sapa 50 rakaat ra kuat. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina 1000 rakaat. Kalau nate sholat sedina 300 rakaat, pisanlah tahu. Paling kan ketemu Nabi Musa kalau nate. Tapi ya mau tahu tok aja kon terus. Lho itu kiang-kiang kuno nak Ramadan cek kuat lho ya. Tarawih kan wis piro? 33 ya. Iku nang sing waras bengi cek tahajud piro? Enggak 33 tahajud standar piro to? 12 kok 2 wah amatir. Wah. Kowe wis gak murahan tenan Kang. Tahajud itu standar piro to? 13 Kang. 13 iku tahajude 12 witire sitok utawa tahajude 10 witire 13. Kabeh riwayat itu 12 Kang. 12 witire sitok berarti 13. Berarti 3 guys kayak 20 sik. 20 sampai 13 wis. 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mun 50 kan salat 5 waktu kan 17 rakaat. Engko ana sing rodok kiai kan qobliyah ba'diyah. Asal coba di asar lho. Wis nglangkai 50 sembrono ya Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik dene ora mboten kok terus gak trimo guys meneng ae napa. Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen boleh, Nabi juga manusia boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nanti 5 waktu berarti kan temen 17 rakaat. Nah yang ada sentimen itu begini, lalu Nabi Musa aku nangis, Nabi Muhammad semedon bisa nangis, aku ya pengiran mayub kika ya Musa sing nangis, kowe nangis nok kowe apa? Ya Allah, saya itu tidak mengira ada abdun, ada hambamu yang setelah saya yang bisa naik kelas di atas saya, dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi ya karena punya roh itu ada sentimen. Orang kayak kowe ono wali kutub ya ben kono wali-wali dhewe, mending aku oleh ngerokok oleh. Kita kan tidak punya sentimen. Itu udah baik dalam kehidupan orang kalau tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal, Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimennya. Mau sering gerutu deh. Tapi lucunya pangeran itu seneng mbek gerutune Nabi Musa dan itu gak bisa ditiru, masyhur itu. Kan ketika dia gerutu terus itu, mau ngomong sendiri gerutu, khiddah itu gerutu. Bahasa Arabnya khiddah omongan sing tajam sing gerutu. Nabi Muhammad tanya sama Jibril. Ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus? Jawab Jibril, huwa ya alamu khidata. Pangeran gue sapal mbek gayane dekne. Dadi yo dibarno. Dan itu udah cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis sahih. Makanya gerutu itu ya oleh brengkel itu ya oleh asal proporsional. Brengkel ya oleh asal nopo? Proporsional. Iku siji syaratnya keyakin aku kasih pangeran. Problemnya kan ora kekasih pangeran. Musa gak terimanan. Contoh paling masyhur itu tadi. Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabarin, kaum Kan'ani ini ikut tiang-tiang putih
Kalau nanrang iku ora iso pokoke bangsa Palestina, tapi jarane Palestina bukan aliyin, pokoke angel pokoke kan aliyin coba. Gak usah diterjemah sensitif. Kamu tak kayak Taurat. Barang jare setelah kaum Kan'aniyin ditaklukkan Nabi Musa sowan ning Turisina. Turisina iku gununge niku mulai Yordan ngantos kawasan Mesir. Wis pol gedhe niku. Sinten Nabi Musa ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulal limiqatina. 70 orang pilihan ya cara kene santri pilihan kiai pilihan dijak. Pokoke singkat cerita Nabi Musa mojok sebab piye umat piye pokoke terus gawa Taurat. Umat sing 70 wong brengkel lan minalaka hatta narawaha napa jaro. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu pangeran. Kita ndak bisa percaya kalau enggak melihat Allah sendiri. Gentenan pangeran sing tersinggung wong ora nabi kok kecangkeman njaluk koyo nabi ora levelnya njaluk ora pangeran. Terus akhirnya sambar bledek mati pokoke. Bareng mati Nabi Musa malah lucu. Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi seksi. Nak jenengan mate ini terus seksi sinten? Sepundi jenengan kudu diuripno. Akhirnya pengen diuripno. Perkara ini dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain pangeran Nabi Musa. Tapi pangeran seneng wong kekasih, yes bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih pangeran sih. Engko keliru-keliru ku bener wae. Tapi nek ora kekasih bener wae ya salah. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nek ora kekasih disalahno wae pangeran. Ono wali nak sholat iku ora tau kok jero masjid. Iku wali. Padha mek sing sofa awal. Sing sofa awal gak trimo salat ning jopo kok. Wali, ya kok dhuwur. Ditakoki, kena napa jenengan kok wali padahal nak salat kok guri kok jopo jare. Aku iku isin sowan pangeran kok ngarep mergo dosaku iku akeh. Baro kaya sopan rawani kok ngarep iku ngrasa. Dadi sing seneng sofa awal ya wong pede-pede. Tapi aja nut iki ilmu kok aja nut. Ora ngeterus kemuni sofa awal gak sunat. Dari Gus Bawo sesat ke ngomong ngono. Sembrono. Maksudnya kabeh kok ana ilmune. Mana kalau nak sholat gue gurih, yo nak ilmu nih. Cuma kalau nak gue ngarep imamnya terdekat faktor itu. Jadi yo no wali mereka sholat gue gurih. Ini astaghfi minallah, aku isin be pangeran. Nah aku sing atadan nasubidunu, tapi urung bersih kok sholat gue. Nah, mana gue ngaji yo bolak balik, coba mau ngaji. Afdol paling soft paling api soft awal, terus maksa soft awal mau soft gurih. Gue yo ilmu, gue gurih gue yo ilmu. Sekarang ilmu nih gue raja maah, gue rano ilmu nih. Gue rano apa? Ilmu belas itu. Nanti wali gue yo macam-macam. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karu-karuan, cara kita anut ya ora karu-karuan. Tapi Nabi kekasih pangeran masyhur. Atuhliku nabi ma fa'alas sufaha minna. Itu sedurunge Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan sambar bledek perkarane salah. Menisan kula dadi gak nabi-nabinan. Dadi nabi ora di wong andalan. Nak menisan pateni iki kula menisan pateni dadi terus bar gak nabi-nabinan. Terus atuhliku nabi ma fa'alas sufaha minna. Karo dene wong tiyang goblok liru jenengan pertimbangno. Barno rampun wong goblok kae. Lah iku sing tak nut, mane wong goblok barno ae. Wong goblok kok dipertimbang. Mana wong ngomong pakpo keliru ben kok wong goblok. Nah Nabi Musa iku atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Atuhliku nonton rusak panjenengan ing kita bima fa'alas sufaha napa minna. Jadi mulane aja geman ya tiyang niku sok pinter. Kok pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi baru kaya Nabi kekasih pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad salat 50 rakaat disudos 5 nganti ping 9. Pokoke kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo pangeran yudane ya mok 5, 45. Disudos 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Lho pas karek 5 Nabi Musa lagi usul kon nyudon neh. Wah iku cara kesampaian jos tenan. Dadi karek 5 kan patang kan 50. Mari Mustofa iso matematika beta takoki. 50 dikurangi 5 ping 9 karek piro, Bos? Lha yo 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan 50. Berarti nak ping 9 iku cek. Yo cek 5 lah. Kok katut Mustofa. 50 disudah 55 ping 9 karek piro? Karek 5. Lah Nabi Muhammad itu bolak-balik. Ping 9 mergo mau disudoni pangeran ya mau. Lah terakhir 5 iku Nabi Musa maturna iku cek pangeran dawuh iku jare Nabi Musa, "Ijo ora kuat matem." Jona keringanan. Terus Nabi Muhammad, "Oh iku wis isin karek 5." Ada 5 sudah mana kan? Ente. Lah iku sing kula lah usul iku betul-betul iku. Mestine menisan apa? Ya tapi nak menisan kan ya lucu kalau bumi diugano ben nampa salat jebule ra sida kan malah ra karu-karuan kan. Jadi ben sampean ngerti. Malane mbon niku nggih, urip iku jawab malih urip iku ora mati. Makanya nggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik hitung dinani mayit. Oke, nggak apa-apa ada yang kritik, bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa nggak sampai mayit itu nggak ada dalam firqah ulama manapun.
Meskipun ada yang kritik kefiahnya, misalnya kefiah tahlil itu bid'ah, nggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa nggak sampai mayit itu salah besar, karena tidak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk bin Bas sekalipun yang meyakini doa itu nggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit, karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, kabeh donga Rabbana firli wali walidayya saat terusé walil mu'minin. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma fir lahu wa'afi wa'fu anhu. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu tidak pernah mati. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam, karena dia hidup. Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen nak malam apa mulai, terus neng kamar dikai rokok, mergo zaman Indonesia seneng rokok. Raya rokok wis kaleng cung, di rumbuk di rokok mbahmu. Ono kadang dikai gemblong cari senengane bae, bareng cokot tikus cari bae wis mulai. Lah itu yang, lah kalau itu gak terima bid'ah Kang, iku ngawur tenan iku. Daerah-daerah tertentu nggih kathah sing ngoten niku. Lah nek senenganem dhuwit yo dikai dhuwit nek. Agar dhuwit ilang jare wis. Dijuk bae lah nek iku mboten enten sanate. Makanya roh itu nggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada mengatakan roh itu apa, ada mengatakan roh apa. Tapi apapun itu istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir ruhu min amri Rabbi. Itu kan jelimet sudah. Jadi begini kalau terang, tapi aja salah paham. Allah itu punya dua istilah. Ada ala lahul khalqu wal amru. Ada khalqu kayak langit bumi yang fisik itu khalqu. Ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul khalqu wal amr. Ada khalqu, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada khalqu tapi amr itu disebut kulir ruhu min amri Rabbi. Amr itu susah difahami karena fisik kita ini tidak cukup untuk memahami amr fisik. Nah caranya memahami piye Gus yo gampang, riwayah yo paham, nek riwayah paham aja peksa. Paham. Caranya piye yo mati. Nah dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah ini yang Nabi kadang ngendikan annasun yamun wa idza matu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati baru bangun, ngelilir intabahu bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini nganggep duitku penting. Kemudian sesuk wae bayar anak mondok, bayar SPP, semuanya macam-macam. Nganggep duit itu penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfudz saya ditakdir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andikan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya penting. Asal cek sekolah ya masalah. Kita nganggep masalah. Enggak, kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep iso wae cara Allah masalah. Asal tetap sholihah bagi Allah kan enggak masalah. Sesuatu yang enggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenan ngerti anakmu iku gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahlil jannah, ora ono syarat sekolah ta ora sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti jebule sekolah iku gak penting. Tapi aja terusno lho iki apa cerita. Nek mati kue ngerti. Kue saiki nganggep sujud ora penting. Ini koyo notol ayam satset terus bar. Tapi nak ngitung duit ora bar-bar. Tapi kue sampe nak mati ngerti diumumno pengiran. Wong sing seneng duit neraka, sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nembe sakniki. Lho kandhani wis dhisik. Ngawur. Ning Quran sing ana wakum minasajidin kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit sing akeh ngawur. Nah, dalam konteks ini itu manusia sekarang tuh bodoh, pinter masuk ben. Malah kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampai nak mati ku mesti pinter. Mesti ku nasib pangeran laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sampai nek mati fakashafna anka ghita'aka tutup bodohmu tak ilangno jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sok ben pinter, hadid ku cerdas. Makanya kamu enggak usah kesusu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter kalau ta'lamuna ilmal, pas kok ilmal yakin, pas la tarawunnal jahim. Pas pinter, pas wayahe mlebu neraka. Lha iku perkara niku disebut alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun summa kalla saufa ta'lamun. Terus kalla la ta'lamuna ilmal yakin, pas kok ilmal yakin, pas la tarawunnal jahim. Pas kok dibuka pangeran lho iki lho hakikate uripem. Didelok sujud temu sithik golek duwe akeh. Maca tasbih sithik nak jiwagongan sewengi, maca tasbih mok ping 3. Ketokno kabeh mek pangeran. Kuangan kanca nganti direwangi umbal 1 juta mok kangen kanca masa lalu ora tau kangen masjid Tumbali 1 juta. Lho kula nate lho ngekek dhuwit masjid. San iki dhuwit kena masjid aja. Anggap ae kangen masjid. Aku kadang kangen kanca tak biayai 1 juta. Sekali-kali kangen masjid itu tak biayai. Ngiling-ngilingan. Lan kula nu seneng umroh ora kok ora ada dhuwit. Kangen Nabi tak biayai lah 24 juta. Kadang kangen kanca, kangen sing ra penting-penting. Ngomongane reuni bareng iku santri kok reuni bareng. Aduh, kok cah SMA. Iku sampe ditakokno kabeh mek pangeran. Tapi kalau orang ngaramno jero-jerono senengane kok gawe mafhum sing enggak terkendali. Tak kok nangkep kabar eskrim nek gawe viral sing ora bener. Nah, makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pangeran sing penting ya eling pangeran iku. Mergo iku sing mbok pandhen ning akhirat liyane iku ora ono gunane. Tapi rom iku sok
Yufakashafna angka ghita'aka fa basarukal yauma hadid. Lan kula niku kadang ya kecewa mbek urip. Mulane masyhur ngendikane sinten niku Abdul Qasim Al-Junaidi, dia muridnya ribuan. Ketika dia meninggal ditanya di mimpi, muridnya tanya, apa yang manfaati bagi engkau ya Abdul Qasim? Murid saya semuanya tidak ada gunanya, saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa rukai'atun roka'atuha intas sahur. Semua riwayat rata-rata rakaat kecil, bukan rakaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya, semua yang ada gunanya adalah rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Tapi sekarang orang lebih senang pengaruh, enak dadi kiai gede. Pengajian wae sing nyangoni wae sing nyucup wae nanti urusan singit maya iku ora penting kabeh. Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang roh kusuk ben gambar isen mbek pangeran. Kuwatir kula pas roh pas latih rawunal jahim. Kula pengaruh kula gak ada cara nuruti gaya-gaya nanteng mriki teng Bojonegoro, tapi kula wedi. Bar saiki tak anggap penting dadi maksud men dilingno pangeran wis tak latih saiki. Kula urip dhewean iki biasa wis tak latih. Soal kula mulang jan wajib wong alim wajib mulang. Lah terus sing alim kula yo ngaji, cara sing alim sampean aku yo ngaji ora masalah. Nah saiki tapi yo mikir kula. Pengen dunia terbalik tapi jadi wong sok ben iku pinter. Nah mulane wong kafir sok ben oleh muni ngene. Kenapa kaya kok mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna. Dadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka. Berarti wong kafir saiki cek goblok. Sok ben yo pinter. Sok ben kowe lah yo pinter banget sok ben. Jajal saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong utawa ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa satu kuras. Wah mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem pangeran mengenai dok, ngecat Lombok. Pangeran itu sopo, saya ngecat Lombok. Nyifati HP wes kuras, 10 menit rabar. Nyifati pangeran sehingga ide ini mau muni, saya ngecat Lombok. Neraka tau kira-kira sing jenis ini. Cara nabi ini aku tak neraka no. Untung nabi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Api aneh rakaruan, itu ya api disafati, sing gendong-gendong itu yo. Malah ben Nabi dikai solusi ngene nek ono wiridane subhanallah bihamdi adada khalqi. Pokoke Gusti kula maca jenengan niku suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok kliru-kliru lah wis pokoke tamu ni adada khalqi. Mulane kita ulangi kuwi nggo solusi. Dadi nek mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Dadi aku sakake kowe luar biasa asline aku. Mulane normale kula mlebu swarga nang delok. Tapi swarga fadhile pangeran ora amal-amalan wis. Nah sekarang sampean saat tanya, sekarang sampean itu hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf itu an-nasuniyamun manusia iku turu la wa idza matu. Nah mati lagi in tabahu lagi tadi. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup kita menjadi menganggap bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan Allah apian, untungnya Allah apian. Dia mergawe ya di Barno, golek bojo ya di Barno, butuh koneksi penjabat ya di Barno. Muni presiden Amerika orang terkuat di dunia mbek pangeran yo di Barno. Nyatane yo mati kok darani terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati, apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia yang musuh akeh. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan enggak, sebenarnya enggak pernah benar istilah yang terkuatnya, tapi pangeran yang ngembarno. Tapi kesomben nek ning akhirat, ilmu itu kelihatan semua. Kamu tidak akan muji orang kafir. Mulai muji piye ngarwani rokok sak itu. Kowe ora bakal muji duit penting sing ternyata sing penting maca napa tas. Mulane kula suwun teng donya iku ngiling-ilingan Kang mbuh pira kadare iku. Tahu sungkem ning pangeran. Wis mbuh pira kadare. Syukur-syukur kados ayat wingi fa subhanahu wa hina tumsuna wa hina tusuhun. Wani esuk ya mergo muji pangeran, wani sore ya mergo muji pangeran. Nganti disebut teng wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore ya amsena wa amsal mulku lillah. Tapi wong sakniki ngene-ngene iki serapayu Kang. Kiai kados kula niku serapati payu. Wis mergo wong sakniki ku jabatan itu penting, uang ku penting ngene-ngene. Wong kafir wae roh nak duit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti duit iku penting. Copet nganti copet itu mergo ngerti duit iku penting. Lah nek kowe kiai kok roh duit iku penting, ilmu padha mek lonte mek copet. Paham nggih? Lho ora nyak lho niki, biasa mawon. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nak apa? Duit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nak duit. Lho terus kowe kiai kok mau ngomong, duit iku penting. Lah kiai kok ilmune mok tok kono iku kembarane jek akeh. Tapi nek muni ngene, tahajud iku penting. Apa meneh wusul be Allah. Ora iso copet ngomong ngono, ora iso kudu kiai. Mulane dari Imam Ghazali, la tafrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusak wal kufar. Kowe coba nggambe ilmu sing wong fasik kowe roh kaya kowe. Kok kowe ngomong ilmu apa mangan penting, bojo penting, duit penting. Wong fasik ora yo roh. Lha opo kowe ulama melok ngomong ngono? Sing ngomong ngono kowe akeh, kowe ora usah melok ngomong. Yo mok lakoni ngono wae kudu. Tapi bobo ora roh. Mergo nek roh kembar. Mana tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia nak merovokasi uang anti seneng kejogeman seneng ilmu atau seneng nikmat sing yastariku ma'akal fusak. Iku mau misalnya kowe muni ngomong duit penting. Saya tak takoki, copet nganti nyopet mergo apa? Ngerti apa? Duit penting.
Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit penting. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus kowe dadi kiai, nggo tafsir Jalalain godik pisan. Terus ngomong duitku penting. Keliru sing darah duit ora penting. Sing bantah omong ambil sapa wong ora kabeh nak duit. Ya ngomong ngono ya ngomong lah gue hiburan. Tapi itu ya coba terus penting meneh zuhud. Umat merasa salam tempe malah loro. Wis pokoke meneng ae, sementing pokoke meneng ae, pokoke meneng ae. Tapi kalau namung ngelingaken nggih, pokoke sakniki niku mati, jeng ben niku urip. Nggih nek cara ilmu hakikat sakniki malah mati, jeng ben urip. Mergo Allah buka tutup-tutupe hakikat niku jeng ben nak wis mati. Fakasafna angka ghita'aka fabasarukal yauma hadi. Mulane kathah ulama sing seneng mati mergo dianggap mati iku menuju alam hakikat. Mulane masyhur sinten Jalaluddin Rumi, ape mati murid do nangis, ndekne metu ngamuk. Murid bento, murid goblok. Kiai nepe ketemu kekasih malah ditangisi, murid kok gobloke ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadatnya dunia. Saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah mbok tangisi, murid bento. Ayo nang nari. Nari akhirnya muridnya. Mulane darani tarian Rumi iku ditarekno pas gurune ape mati. Ya sampeyan jajal ora apa-apa. Nak ora dagem wong edian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Jadi mazhab sinten Jalaluddin Ar-Rumi. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ngajarkan seperti itu. Nate donga, ya Allah jadikan hari-hariku baik. Wa khairu ayyami yauman alqa fi, dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu engkau. Kowe wani donga iku wa khairu ayyami yauman alqa fi. Hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Kowe wani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa. Sing wedi mati yo ana ilmune, sing wani mati yo ana ilmune. Utawa kowe ora rasa ilmu-ilmunan. Mbok jare, wae mati pokoknya. Ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kalau berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kula niku tak warai tonggo-tonggo masalah syariat. Tak warai ingatan sing mesti bener iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin, itu doa Rasulullah masyhur itu. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati anggap saja kita sudah tidak bisa buruk. Sehingga mati kita pasti baik. Mulane bener wong ulama iku ana bajingan begudal mati. Saya ge mayit niki wonge meneng kabeh. Saya ge meneng. Ayo muni saya. Nggih, Mbah, saya, Mbah. Bareng dong ngomong saya apane jare kiai ini ya saya. Baru kae mati ora zina, ora maling, ora ngerampok. Nah dene jauh urip. Gak saya mergo iso maling. Iso ngerampok. Berarti mati dadi saya dadi elek. Saya elek kemarin wong alim-alim ana mati fase kelas saya ge. Nggih, iku ana ilmune. Mergo mati iku rohatan min kulli syarrin, akhir dari segala maksiat. Ya akhir dari segala fakir barang pokoknya. Jadi Nabi itu ngajarkan kita itu ilmu itu simpel ya. Anggap saja lah hidup itu. Misalnya kok jenengan ngaji kulo, anggap aja sama ngaji kulo itu bentuk tawadhu. Aku ngalim lah tetep ngaji tawadhu. Kulo ge tawadhu. Bae aku kecelok ngalim lah kok Rembang sowan rene. Terus sampean bae aku lo sowan kulo. Lho kulo wong ngalim gurumu sowan rene. Wong sowan iku sopan ta ora sopan? Sopan. Kowe ya sopan, alim lah bebo ngaji ya sopan. Sanggep ae ngono, pokoke anggap apik napa? Cukup terus. Pancen ngaji pancen ra iso lho, suudzon haram. Suudzon niku. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, ketimbang manusia. Kau bolak-balik nyontokno. Allah niku zat sing luar biasa. Gampangan. Mau Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubro karangannya sinten Imam Saroni. Itu suatu saat ada pengumuman dari Nabi Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sedekah kepada Allah, maka pasti masuk surga karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka, ada kayak hari-hari biasa. Termasuk hari-hari ini, kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Masyhur ada hadis, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi ya. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap 1 tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi kemana? Makanya ini bulan-bulan suci kayak Dzul Qa'dah. Ya mulai Dzul Qa'dah itu hijab Muharram terus satu. Mulane kalau mulai wingi Dzul Qa'dah aku panik ngamal napa mawon sekolah lakon itu masuk mulang. Sampai golek kitab pesen teng Surabaya, wau golek teng Jogja. Terus semuanya macam-macam. Karena ada ayami darikum itu ada nafahat, terutama bulan-bulan yang dihentikan Allah minha arbaatun apa? Hurum. Terus wonten tiyang nu sing ra dipopo. Ra dipopo terus ora dipopo. Modene iku tukang gawe surujul faros. Tukang gawe hiasan, cara mriki apa? Pelanan apa? Pelanane apa? Jaran, itu gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa. Kalau tak gawe pelana yang bagus saja karena saya bekerja. Nanti bilang ke Tuhan kalau punya apa? Kuda. Kulo pelanane kulo. Apa Nabi Musa dicotos? Cangkemmu pangeran duwe jaran. Ambek apa disalahno Musa? Kowe ora usah ngono. Aku iku seneng ambek pujiane cah iku. Aku iku nampa pujian sesuai pahame wong iku.
Engkau ora wiridan gini, ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatunya. Kalau engkau mau ini bilang, nanti saya siapkan. Tidak wiridan. Nabi Musa dicotos. Mergo cara syariat iki sat. Dadi Nabi Musa model kados MUI yang sesat ya, sesat. Ini pangeran kadang buatan ngoten. Tapi pangeran, makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih, ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram, nggak boleh jadi apa? Syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu ya benar pangeran ya falu apa? Mayas. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Allah nggak akan ditanya, tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah, Allah ya terserah tetap ya falu apa? Mayas. Tapi sampean tak ceritani bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kowe tok ilmal yakin, pas kowe wayahe roh mlebet. Menauzubillah napa? Mindale. Makanya kepinginnya Kanjeng Nabi kowe nak kepengin ngalim saiki, kowe nak kepengin roh kudri Allah ya saiki. Nah, carane piye? Sering maca wa min ayatihi wa min ayatihi. Ben dikenalno ayat-ayate Allah ya mulai saiki. Ya mulane ngaji wa min ayatihi. Ayate Allah kowe golek dhuwit ya ayate Allah. Kowe ngok turu ya ayate Allah. Turu yang angel tenan Kang, masih orang terbaik di dunia. Kepen turu ra iso Kang nak rawaye turu. Gak iso misalnya saya bisa apa saja wes ah. Pesulap-pesulap di Jakarta lah bisa melakukan apa saja. Mohon sampean hebat tenan. Saiki turu. Iso ta ora? Ora iso. Turu makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiang Mu'tazilah. Wonge alim alama, ngarang kitab berjilid-jilid. Tapi dekne Mu'tazilah. Dekne ora percaya fahame ahli sunnah nak Allah iku sing gawe amalal ibad. Cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong pengen ngadeg-ngadeg kepen lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab, ana swarga neraka, mergo disesuaikno amale. Ora Allah. Mergo nek Allah sing gawe kok piye? Walhasil ngomong ngono terus dene. Suatu saat ana ulama rada kiai, ndek anak ayu. Mbok piye critane, ditawa-tawakno mbok piye. Walhasil dirabi mek sama saya. Ini rada jorok. Ayu tenan anake. Tapi diwari bapake wong anak kiai kok. Bari sama sari wis ngumpuli. Wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes takok. Enak Pak, ya enak. Sampean kepen baleni meneh. Ya iya, ya baleni sakniki. Kan sampean sing nentokno iso ora ene. Ya ora iso lho, jare iso. Aku apok den dadi dene ahli sunnah gara-gara iso munggah meneh. Terus tobat. Dadi ya ono wong tobat mergo urusan seks ya ono. Semenjak itu Zamakhsyari mulai rodok ahli sunnah. Terus tobat ngarang kitab masuk kasyaf. Kasyaf ya rodok Mu'tazilah, ya rodok ahli sunnah. Iku ahli sunnah iki gara-gara hubungan intim. Jare saged. Ora iso. Jare kabeh sing nentokno menungso. Lah kok ono ora iso barang. Ini Masya Allah tobat. Lah nek bolak-balik wong tobat mergo wong ayu Kang. Wong elek nobatno wong angel. Dadi wong ayu cek mandine. Lah wong Zamakhsyari kandhani ki sapa ora ngandel. Sandani wong ayu tuntas. Kowe di bojo ayu menarik. Kowe marat lah misalnya ngajak umroh kowe tenanan Mus. Ora pate ayu nek ngajak umroh gak nyawang keadaan. Lane ayu ku ya kadang penting nek ngajak apik lho ya. Nek ngajak elek iku sing perkara. Paham ya, terus kula suwun ayat-ayat wa min ayatihi niku anggap mawon selain gue iman kowe di ngertekno kudrohe Allah timbang kowe rom somben terus pas kowe roh pas latarawunnal jahim. Tapi mulane kula nak maca wa min ayatihi niku syukur banget Allah mengertikan kita, mengertikan kita langit bumi ku ayatku, kowe turu yo ayatku, kowe golek dhuwit wabti wa hukum min fadli yo ayatku. Ane ngendikan Imam Ghazali faqul ma fil Qur'an ta'arufun minallah, kabeh Qur'an iku Allah ngenalo dzate ning kowe. Mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal pas wayahe kenal Allah ora ono gunane. Iku wong kafir akhire ngerti nek Allah ku hak, ngerti neraka hak, pas roh nak hak, pas latarawunnal jahim. Mulane rom kudu saiki. Paham ya, mulane bar ngaji langsung salat 2 rakaat. Pun ngertos Gusti kula. Ngertos apa pokoke munamuni pun ngertos. Bar salat yang mending ngono pun ngertos. Engko bar apa nang pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Pokoknya fala mata bayana lagu qala alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoknya anggere donya wis ketok maknane kowe kudu di kesimpulan alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Kok hakikate donya niku sebut niku Allahu ladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7. Lan urusan ning langit bumi iku macam-macam. Ana wong gedhe dadi wong cilik dadi wong gedhe, kere sugih kere macam-macam. Urusan digawe bolak-balik mek pangeran iku muk li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in qadir. Memang Allah iku zat sing wa. Kadang ra anake kiai dadi kiai, anake kiai ra dadi kiai, engko sing anake ora kiai dadi kiai debutan, engko ra sida kiai jatuh. Engko sing anake kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak malih dunya. Muk ben li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Sing profesor doktor dadi anak buah wong trimo insinyur. Kadang insinyur anak buah wong tamat SD, sembah kono donya molak. Iku mau Allah iku mau kepengin kowe iku ngerti pancen Allah wa ala kulli syai'in
qadir. Dadi ya tanazzalu dadi tumurun apa al amru bainahunna urusan langit bumi kabeh digawe variasi digawe macam-macam mau Allah kepengin kowe iku li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Aja sampai kita ngalami pas kowe roh pas kowe mlebu neraka mergo roe terlambat. Mulane al-haqmu takasur kudu mbok waca-waca ben keling bahaya nganti ngalami kala la ta'lamu ilmal yakin pas la tarawunnal jahim. Kalau nak maca ayat iku yo nangis tenan. Mulane kalau nak traweh ayat iku digebut kadang kula yo tersiksa. Kula yo gumun mbek tiang-tiang ngimami maca ayat kok iso fasih niku gumun. Nah kula niku pun mboten saged. Mergo paham lho. Pemene sing iso gebut. Kula kula seneng makmum perkara niku nak takoki pangeran. Hak wong lagi tafakur kok rukuk. Lah mun diajak rukuk. Lah nek kula salat piyambak kan dadak mikir bareng apa? Kanjeng Nabi nate salat piyambak niku mulai ba'da isya ngantos subuh. Mok sak ayat. Niku in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Niku dibolan baleni mulai ba'da isya ngantos subuh. Sak ayat kan. Saking usule Kanjeng. Mas kowe ora ngarah nganggo niku. Giebet guys. Kewebet menteng khatam wis. Doa hasilnya itu. Kabrak kae napa. Paham ya, dadi niki kula terangno kena apa kok ayat wa min ayati niki carane pangeran nyelametno umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben kowe kenal pangeran zaman ning dunya, aja sampai kenal pas ning akhirat, pas kenal pas latarunal jahim, pas kenal pas wayah mlebu napa neraka. Mun kula terusno iki. Wa min ayatihi lan iku setengah saking ayate Allah antaku maute yen to ngadeg apa sama ulangit wal ardu lan bumi. Termasuk ayate Allah yo ngadegi langit bumi. Saiki bumi cek kena goni langit yo tesih. Bi amrihi sebab keputusannya Allah atau sebab kekuasaannya Allah bi iradati tegese kelan kersane Allah. Langit ngadeg min ghairi amadin kan tanpa saka. Sing jelas tanpa saka yang kita lihat. Mbok ono sakane mbok ora pokoke cara zahir yang kita lihat gak ono napa sakane. Misalnya kan min ghairi amadin karona ora usah saka yang kamu lihat. Ya meskipun ya mestine ono tapi nganggo sistem mbok antariksa luar mbok kono lah. Pokoke sementing ora kena didel. Suma idza ta'a mangkono alikane manggil sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh dakwatan kelan sak panggilan minal ardi saking bumi. Bi ayan fuha gambaran to niyup sapa Israfil malaikat Israfil fisuri ing dalam sangkakala. Trompet pokoke apa? Piye iku namane apa? Trompet. Nah, trompet kok trompet kemerdekaan ae orang tahun ngono. Oh, sangkakala. Semprong. Semprong ya seru kan. Trompet. Kulo nate maca kitab Sarah Ikhya niku, kitab Ithaf niku. Niku apik tenan kitab niku. Kulo nate maca ngeten logikane. Kena apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara. Sayha itu suara yang apa? Dahsyat atau sur itu kan Israfil niup trompet terus dunia ini apa? Hancur. Iku teorinya jari beliau pernah gawe simulasi kados gedung misalnya ditutup. Jadi kados yang orang-orang napa jenenge tukang musik-musik gak ngertos. Misalnya gedung ditutup nganggo kaca terus disetel sound system sing sangat kuat. Niku kacane kan saged apa? Pecah kalau tertutup. Nah itu Allah itu kenapa pakai suara? Karena kalau misalnya bom itu kan padat. Kalau padat itu yang nggak terjangkau. Tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau. Ruang paling kecil pun bisa. Tapi nak bom kan padat atau apa kan? Kalau yang tertutup atau apa kan nggak terjangkau. Jadi kekuatan suara ini luar biasa. Makanya Israfil untuk merusak dunia itu hanya butuh nopo suara. Makanya pakai nopo? Pakai trompet. Terus ngoten niku yo ono ulama sing mikir nganti ngono. Ya mergo ora tau gadekno BPKB lho. Dadi urip. Mulai kula niku rapati seneng diutang. Kula niku asline ya rapati sugih. Kadang-kadang ya kepengin koyo umume kiai di bisnis, tapi tangan-tangan niku terus sing mikir ngaji ku sapa, terus ditanggal barang kan repot ngono dadi. Saya misalnya kiai bisnis terus diutang wedi tanggal. Semulanya terus piye wong kiai ini wedi napa? Tanggal. Nah, tapi nak rapati alim gak apa-apa. Ora wedi tanggal ya ora mulang, ora wedi tanggal ya. Bodho ae. Jadi ono ulama sing analisis kenapa menghancurkan dunia itu lewat nopo? Suara. Karena ternyata itu termasuk paling efektif sakit merusak dunia. Karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu tidak kuat menerima suara yang pekat. Jadi memang ya sudah didesain seperti itu. Jadi apa ya? Ya sudah gitu, banyak fisiknya dunia itu sudah didesain pangeran itu nggak siap menerima suara sing. Mulane iku sirine kenapa Israfil itu cukup pakai nopo? Sangkakala. Dia yang fuka kemarin nonton niup sapa Israfil fisuri ing dalam apa? Sangkakala lil ba'si krana terjadine tangi sangka minal kuburi saking kubur. Lil ba'si krana tangi minal kuburi saking kubur. Idzan nalikane da'akum dakwah antum te sira kabeh takhrujuna metu sira kabeh. Minha saking napa jeneng minha saking kubur oleh tangi ahyaan hale urip kabeh. Fakhrujukum mongko te metu sira kabeh minha saking kubur bidakwatin kelawan mok sak panggilan iku ya min ayatihi setengah saking ayate Allah taala. Wong sak donya jumlahe miliatan mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh. Iku bukti ayat kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Mbon roh saiki wis pokoke kula
Wong ngaji mulane bener Kanjeng Nabi. Wong nak ngaji iku digampangno mlebu swarga. Kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate pangeran. Atuk ngaji saiki timbang sampean ning akhirat pas kowe roh pas wae mlebu neraka. Lumayan rom zaman ning bidukan kok kenangan cek ning donya napa? Ijek ning napa? Donya. Dadi sampean nak disiksa pun roh riyen Gusti kula zaman teng donya pun roh. Dadi ana bukti nak apa betul kula sertifikat saniki nak rom wis ben sertifikat pangeran rom tenan nak di benerno pangeran. Mulane fa'lam nggih, fa'lam annahu la ilaha fa'lam kok roh nggih saiki napa roh nggih. Saiki aja somben. Walahu lan iku tetep kedhi Allah taala, walahu lan iku kagungane Allah sarasan mente sapa wae fis samawati kang dalem pira langit wal ardi lan bumi. Allah sing di langit bumi apane milkan kepemilikane utawi mulkan sami apane kerajaane iki sami. Wa khalqan lan penciptaane wonten iki sing maca milkan berarti semua langit bumi itu milik Allah. Nah sing maca mulkan semua kerajaan langit bumi juga rajanya atau pemiliknya Allah. Karena qiraah kita itu ada yang Maliki Yaumiddin berarti raja, ana sing Maliki Yaumiddin berarti pemilik. Disebut raja ya karena pemilik. Ciri utama pemilik itu ya raja yang miliki mun sami mawon. Wa khalqan lan penciptaane wa abidan lan keperbudakane. Liyane Allah kagungane Allah. Cek Allah sebagai Malik, cek Allah sebagai Khalik, cek mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Kulun te kabeh lagu maring Allah kon itu naik nurut kabeh mutiuna tegese nurut kabeh. Lah niki nganggo ilmu hakikat. Nah cara Allah wong kafir ya nurut. Tapi nurute ora cara syariat. Buktine ora kepen tuwek ya tuwek, ora kepen mati. Ya mati. Mulane Allah ngendikan kulullahu qanitun. Wong sak donya nurut aku. Maksudnya nurut mriki mboten nurut fikih. Saiki wong kafir kepen mati to ora? Mboten, nyatane mati. Akhirnya nurut ta ora mbek pangeran? Nurut. Lah iku maksudnya kulullahu qanitun fil hakikat. Napa fil hakikat? Karena orang fasik yang enggak ingin mati ya mati. Jadi mulane ada sudut dua. Wong fasik ora nurut pangeran, wong kafir ora nurut pangeran dalam sudut pandang fikih. Tapi dalam sudut pandang ilmu hakikat mereka pun nurut pangeran. Tapi maksudnya nurut ya ora kepen mati, ya mati. Ora kepen kena musibah ya kena musibah. Mulane Allah dawuh napa kulullahu qanitu. Mulane Allah nate duka ngendikan apa iktiya tauan au karha. Kowe kudu nurut aku, cek nurut api-apian, cek nurut apek. Tak peksa. Mulane kita kudu nurut pangeran kelawan apa sadar. Bahwa ta'ala wa alladzi dzat yabta'u kang ngawiti sapa lati al khalqa ing penciptaan linasi maring manusa sumaya itu mengko ini balen sapa wa ta'ala ing al khalqa badha halakihim sause enteke anas to sause matine anas to wa ta'ada wa ta'adatul khalqi ku ahwanu kulwe ringan alih ing atas ya Allah minal bad'i dibanding ngawiti penciptaan piye-piye ketangi kok kubur iku ana materine wong zaman kowe ora ana materi Allah iso gawe apa meneh sekarang sudah ada materi harusnya Allah lebih mampu. Tapi logika iku binadori kalau ningali ilama maring perkara indal mukhatabin menurut pandangan wong sing dikhitobi. Rupa-rupane logika umum ngeten min anna i'adata syai'i saking satune balekno perkara iku ashalu luwih gampang minit tidaihi tinimbang ngawiti syai'. Wa illa kala lamun ora dengan pandangan seperti itu fahuma mongko tawi albatu lan i'adah memulai dan mengembalikan inta wa mubi wa ta'ala iku sawaun iku padha fis suhulati ing dalam gampang. Allah gawe langit bumi sing ora ono iku yo nganggo lafat kun yo bar nek wis hancur dikembalikan nganggo lafat kun yo kembali. Sebetulnya bagi Allah itu nggak masalah menciptakan maupun mengembalikan sama-sama pun sudah selesai. Cuma umumnya kita cara pandang kita